Mun gak ada ekstrim pinten. Ya teduh, asline bojone. Anak walon sinten aku anon. Lanang tapi angkab ya. Ijang kabeh. Sing lene rando SMA jenak tak dukun kilo dhewe. Nggih, kula panen iki nggih. Oh nggih, cepet go. Nggih. Bangga. Aturun Pak. Ngapa meneh iki? Bukune namine sinten wae nggih, saking. Kula saking Cangkaraun. Oh, Cangkaraun. Tapi kula aja nyuwun tambah. Oh, tambah napa? Nggih, supados kula mboten bunjik. Kepripun iki, Mbah? Kasak lo abu. Awang mesin kan. Awang. Murah nunggu. Iya, benar pun ya. Tan, ketan, minum. Setan. Kau ingin bayar, Pak Diri? Diganggu kan, bewong kenean. Kau pacar dulu, ngombo malah pacar dulu. Dengan apa tenang, Pak Diri? Kenapa dulu ngomong sih? Mungkin yang bersirang kau norat batu. Batasan nordol ya butuh. Kenapa yang baju?
Niki mawon napa mari niki. Napa mari niki? Napa mari? Niki ta asli niki. Lah, kula tak kaya mrate. Oh, monggo lah dulu kunci niku. Eh, ana mari. Monggo. Tapi kula aja nyuwun tambah. Oh, tambah napa? Nggih, supados kula mboten buncit. Kok ning pundi, Mbah? Kasak lo abu. Awu mesin kan. Awang. Mal, tinggal Mbah. Murah Rp1.000. Iya, tenan nggih. An, ketan minum. Setan. Kok ningene bae ya, Mbak Tiri? Mbak Tiri le, Man. Ikang buka bewo kenean. Ojo ngene iki ngombo malah padha ngombo. Dene mboten apa kene kan. Kene dudu ngono. Ah, mung wong wis kira kau ora sepatu. Batasan ndole wutu. Ora kaya kuwi. Assalamualaikum. Salam. Niki opo meneh? Tukune wis kesel. Wis setan temenan, Mas. Ah. Bro. Ya. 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 Ya.